spesial kagem juragane daging warung Mas Mardi. Monggo Mas Mardi. Ayo Pak Adi. Kamu. Iyo. Dataske napa, Mas? Angkleng berarti mandek sih. Oh, mandek. Iki ditelaske riyen. Wing aja lali ni. Apa?
bose toge. Oke. Heeh iki Pak Lekku pernah iki jekan. Oke. Engko senengane kencana katon wingko. Ya. Cengkir Juga nanti spesial tuh Karang Taruna Babakan, lagunya ditunggu bersama dengan Jelas Nada Campur Sari. Monggo Pak Gani. Juragane Catering Depok.
Pakde Sukir. Pakde Sukir ampun kondur riyin. Mriki riyin. Pakde Sukir. Raketang sak pupuh Pakde Sukir. Ah, mimik sik. Pakde Sukir gini ra mimik ra gayeng. Monggo Mbak Pak. Aja semelang. Ono
suwun Mbak Eva, Mas Mas Al, Buke. matur sembah nuwun. Jelas nada bergoyang. Monggo Pak Dewarso. Keluarga jelas nada. Apa kabeh lelakonku Kowe tega larane atiku. urip tansah kaya ngene. Omah-omah saono Nangis atiku nangis kesiksa. Atiku bang gawe lara. Nangis atiku nangis kesiksa. tinggal aku ngebote karo wong liya. Ambek bos. Aku happy boleh. Ayo. Sor satu, ayo. Matur suwun Ibu Manohara, matur sembah nuwun. sembah nuwun. Lilo aku kudu lilo. Lilo kowe digondol wong liya. Nadyan urip wis mulya. Mbok yo eling atiku kesiksa. Jelas nada. Salele.
Manuhara. Mangke dinten sampun. Sampun iki sampun. Lilo aku kudu lilo. Jelas nada bersama dengan duo gesehnya Indonesia. Maju rono kayu. Tak keyal tak kendil. Sik Mas Dayun ora kaya dek semono katresnan mu pancen nyoto Pangkalan Jati bergoyang Mas Warno anane mung tansah ngalembono jujur ora nate citra Aku ya nibani tresno sarta bekti tresno landi nanging saterus apa boyo tarunane saiki mung lampis wae katon sliranmu wis ora gape sak solahe mung tansah ngece. Juragan kondang kaya tenanan cedhaki yati ngono lah. Aku pit motor si cintek Alfa 2R. tak rewangi lara nanging tanpa guna pancen sliramu wis ora tresno kancana Bu Teguh Bu Wardoyo Manuhara monggo Manuhara. Ayo yo. spesial kagem juragane toge Pak Sapino asik. Ayo yo. Ora kaya desepono katresnanmu pancen nyoto
Namanya yang siapa, kecil. Cahayu? Namanya siapa? Namanya siapa? Hah? Dea. Dea. Caci lo pinter. Lah ini contoh yang baik loh. Besok bakalnya sekolah yo pinter. Pinter ya iki. Moga-moga untuk beasiswa. Amin. Kakonge we pinter kok. Tenan, ibune yo pinter. Nggih. Lah nggih kakonge kan pinter. Putu lho diajari nyawer ngene iki. Besok bakale berkah Cahayu, Dek Dea. Besok nek sekolah pinter, entuk Amin. beasiswa sama kuliah yo pinter. Lah, Dek, tapi bocah. kalau udah gede jangan menjadi bojom MC ya. Ngenes itu Dek ya. Ngenes mbahmu diskowi wong kowe kita tak gawe ning alor ngidul ngono kok. Loh, sampai ini gerenek cewek ayu mesti langsung kok. Ya mung kowe tok ya Dek aku liyane gak kengguh aku. Epa. Epa ki sosok Tari. tari ora. Oh, perjanjian. Oh iya. Ayo dintekne. Tak rewangi loro apa nanging ati tanpa guna pancen sliramu wis ora tresno kancana mung katon wiko. Nggih matur sembah nuwun Bapak berkah selalu. Ayo dang digayengke jelas nada campur sarine Mbah Kancil pimpinane Dekukel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur piyangen matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu enak kiri nih enak asu nih enak kiri rentengi wedokan cok asik spesial juragan bakso kumis matur sembah keluarga besar Prima Mas Ambon Pak Sandi ayo Pak Deplet Bangkalan Jati sik Coba sawang piye wong ayu
sesarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Mas Supri Bekasi, Mas Kirun, Mas Pentul. Yuk yuk yuk. Larak disampirke mae cerak ora ngampirke. Lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok gede dadi pegawai takutange bocah ayu aja Sik Lurai Gondrong. Nanda
barengan Alkalin Audio sing ngundang Eyal biasa ini lah Rica, semoga. Yang Bekasi monggo maju mriki. Budi Ragil, Budi Sri, monggo. Monggo Budi. Saking Kampung Jati. Iya Pak RW diceluk. Pak RW. Mas
Mas Giarto mana tadi? Mas Giarto diceluk. Pak Bos Parjan mana tadi? PSGR. Diceluk. Sinten malih niki? Wis pokoke kene diramekke. Ngene Bapak Romo. Aja semen Jelas nada campur sari. Generasi penerus. Langgih. Iki aja diake. Wis randi nyawa iki lho. Ngewel wae. Lanjutnya napa? Pak Luki lagi ngene wae iki serandi nyawa iki. Ya ampun. Iki Ayo. mboten HE Pak Luki. Ora, wis. Aja semen Spesial buat Pak Bos Parjan mana ini?
piring sing kosong. Lah ya wayahe HE lho. Golek piring sing kosong. Pak Luki pripun HE-ne? HE-ne ora sido. Kaya. Oh, kene HE. Mas Paino. Masih dikasih bonus terpiksis buat Pak Tamto Wiono kayak Pak Slek. Bar niki Budhe kula Budhe Sri. Oh nggih. Biasane pria idaman apa suket teki, mengke direncangi nggih. Pak, dereng telas, Pak. Kaya ngene lelakon